kamuncat soroteng pepong sorotang padang pasaran pajar ornamen bergolong dasare mongso katiku lengen priya mangungkuk
pinarjutaan lawan pemanco tekap waslari budita tan uning di pramanten mantupo tupo arep manggung panggih panggung sang murweng kota Sinto Sintono anenging negari budita kang ora ditemukan sarita semanti. Purwan kondolu manis pitik bursa. Dene kuna kemusrasa ya riyasa karaos mulat saliran rasa. Ulu iki rumangsa rumangsani kadya jalma angel kaca. Jinarmu wis kacekup cai carita becik bener luput wis gemelar jroning pakliran. Lebih punika sejatine ani ngali gelaring ringgit purwa. Surya Candra daru sartani Kartika tutuba pedrating Hyang Wisesa. Saari ratri angin tengah dawana katon giling gumanti teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu sartaning abad ing kono cetukulan katon pating krembyah kadya siniram Jawa ing mangsa rendheng sayekti minangka dadi papaning kutu-kutu Walangatoga. Buron warna yang buron toya katon ambyaya tanpa wicara. Katon padang trawangan pinaring Sang Hyang Rawi kewarsa merbawani jagat mungguing jagat petaduk munguk-munguk aneng puncak ing mukir katon abang ambrenganga lamun to kae sikadil ambilah dilato bumi tan watawis damu sumur sakyan aku katon sebelah kanan kiring abang semu jenar pinar dewing soroting Sang Hyang Basanta tan tuwa katon ijo royo-royo amangku gunung katon biru moyo-moyo anglam-lami pucuke gunung kinemulan angen danu kasiring prabancana lenggah lembut nganti kaya gunung Makukuminggo tan watawis dangu kapireng solah dawaning para kawula dasih yenira angu kaya boga garap Tegal kulawan sawahe giring raja kayane saweneh ana ingkang rinembagan Pancawani tanpa tawis dangu Sang Hyang Arkasaya manginggil katon mela jagat wetan inggih punika blaring kiblat patlor kidul sartaning wetan ingkang soroting rebut Dyada rebut Prabu rebut Teja rebut kekuwung Pranggene kono datan wenten ingkang saged madani kekuwunging negari Hastina ya negara Gajah Kaya
sinebat Liman Benawi. Marmane kinare dadi pambukaning carita ing dalem mangke kawentar dumugi manca praja. Yen to negara kang panjang kunjung pasir mukir gemah ripat lo jinawi tata kartotur harjo. Basa panjang marang bocapane kudu dudu wibawane. Basa pasir arane samudra dene mukir arane gunung. Tata rengganing praja menggerakkan harbageng. Ngiringaken wana tuwin pasabinan ngaken padusunan mepet Benawi angayunaken bantaran agung. Ing ajeng Gusti Narita negara ingkang roh jinawi roh tulus kang sarwa tinanggur dadi jinawi murah kang sarwa tilumbas payu ingkang sarwa sinadi. Werdene gemah kulawan ripat gemah candraning para kawula iki sami laku dagang layar koran kudu terpantau lajeng abeten wonten kendhati. Anglur sur pepindhani kaya iling terpenging tanpa kendhat. Ripat kathah para kawula iki sami cumandha wonten ing kuban kraton ing Astina. Senadyan to pambukane katon Papa Sidra Wulandara nanging saknyatane bisa urip ingkang ayem-ayem tata titi lan tentrem. Awit angudi sawape ingkang tetilar swargi Sang Begawan Palasara. Candraning karta para kawula iki sami ngaraja kaya maesa sati kudu nindayang kambangan lan sak pandhalane. Kalamukta wancine rina sami aglar kuwing pangonan Wanciratri wangsul dhateng kandhangipun dewi-dewi ketika gelus wangsul. Werdining tata dasar ing kono para kawula mindhaing dumugi para narakaja tansah anut dhateng tatananing negari Raharja manunggaling karsa. Kawulan Gusti-gusti lan kawula sayuk saeka kati guyub rukun bandol krompol sesarengan gawe mangkat tata karyaning praja junjung drajating bangsa. Senadyan to kathah para narapraja iki kepareng abiyantara lan ekono kawistara sanata slenggah siniwaka. Kawistara sang Indya Matri muka pangasor Kilpatih Hayya Sengkuni sinambung praptanira Narendra Mandura Prabu Baladewa. Mandhap saking getihan ing apatra kadang sentana ngaturane lenggah jajar katon mencorong tejane mengkeraken nujuming para Kulawa Pandhita Dana. Petiting paswanan nenggih rayi dalem Satriya Tirta pinalang kekasih Raden Kartomarma. Sumarambah nayakaning praja mantri Bupati Priwedara Demang Bekelan sak panunggayang blabar lir samudra tanpa tepi. Katon maneka-neka mawarna-warna busananira. Kacarita rikala semana wong agung wis biya sinewaka. Pingayap sanjaning para abdi. Para prajurit ngemedhalu ilmu madyaning alun-alun ing caos komat tambur slompret munyuk merak mangkono cipta regwanira yenira nyadong sabdaning sangata kloro
sugeng lakune lekas sugeta ning gitu kadung kadereng amomong memanung manah rahayu Wono tanah bolong umolong manat dukara karena niro mangapus puspito salang semon Sritinon ing pasewakan busana maneka warna Sibak puspiteng Udyono miang panjrang Sarawara ranggeng maneh narawata Abro Prabhanyo Sumira Kenyaring tejo lewaran
Kilap sisiring terakit Rimbo kegondom rek katiuping maruta manduk sabaran mangambar kongas lebih pasewakan tandio leng-leng katine engkang awan sapa nikang astina cuman toro tegeng tegal puru naryo Jiwa Kresna lagu sireng prasurama mian kan wajana apa tulur anarada kapan yo Tegal wi luri milu karya sangabu pati sangabu pati jagat Dewa Bathara Yestu karo jagat Manik Praja Ragu Bawan Maniro pitados dhateng pekeniro sedaya iki sami tata lenggah sowan sawetawis kasupados lorong lan sidhem sawetawis Maniro badhe angacarani rawuhipun Koko Prabu Baladewa
nuwun ngetipun ingkang bapa nggih sedaya para lenggah rikalenggan punika sampun ketingal sidhem permanem boten wonten ingkang nyabuh malah kepara sumangga anggenipun badhe angacarani dateng Angger Prabu Baladewa nok ngaten anak Prabu nggih mangke Koko Prabu Koko Prabu Baladewa dereng kemawon ingkang rayi ngaturaken pasugatan aputaran Habirambun Sata Pungging Arsa kepareng paduka nyaosaken pambagyo raharja saha sukemipun ingkang rayi kepareng konjuga wonten sahadapipun mawantu-wantu Koko Prabu ugi jagat Dewa Bathara nuwun dahat katedha kalingga murda sing pana kramanipun yayi ngruntah dhateng ingkang Raka Madura upaminipun to Yai Prabu menika kalos kadang kula redhe ngendikanipun Yai Prabu kula tancah pucuk ing weni kula sampiraken wonten pamidangan dawuh wonten ing pakon Betana Caya Rungkah Wandagi Bayan bawane Yai Prabu Duryudana kalos kadang kula taruna ngendikanipun Yai kula tampi kula petelaken wonten ing dada dawah kendel sami-sami Yai bilih Yai Prabu Parmundhut priksa praptanipun ing Raka Madura nuwun nampi pamejipun Yai Prabu sakabdan pangestunipun sedaya para pepundhen pisepuh kasongsoan Purbaniya Midiwasa lulus raharja nir ing sabikala kajawi saking menika Yai ing Raka angaturaken Budyastawa miwah raos oneng katur ngarsanipun Yai Prabu Duryudana kadang kula Yai waduh syukur seperti jemurung Koko Prabu tansah pilayungan dening Jawanta kaparing kaprayogan lenggah langkung lumih kados sampun boten kirang prayogi Yai awan lalu wonten paring dawuh nggih Paman Durna sematologi sampun ngantos karo Denudal tumuli hanyasna pambagyo kunjuk wenten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa oh inggih nuwun sewu Angger Prabu Baladewa mugi kepareng linepatna saking bebedu ingkang bapa ngaturaken pambagyo raharja rawuh wonten negari Ngastina nggih pangestinipun paman sepuni kados boten wonten rupeda piye syukur bandhok duduk manyar-manyar soal tiba ngomong apa kulo ngono ari lupa lole Angger Prabu Baladewa manggih raja nggih nggih pangestinipun Paman Durna kados mboten wonten sambingal nah syukur mangayu pinggul mangayu bagya ora kayu didulu pun monggo kakak Buboyo awak dipenerke malah bleyer Parto Marmos Mulku Prayoga Isru Madem Kolongan Saripun Kakang Dunia Kakak Dawuh Koko Prabu saderengipun ing rayi Pragiswan kepareng nyaosaken sungkem pamit kula kunjuk wonten sadhep podo mawon kuwatu banget panarimanipun kakak pangestunipun kakak dadi tampar nuwun kula pundi kejebat Koko Prabu Parto Marmoyo nuwun sewu kundur
ngarsanipun Koko Prabu Baladewa cumadung pangandika Yai. Saderengipun Koko Prabu Baladewa rawuh lenggah wonten ngajaripun Igeng Rayi. Prasasat negari ngadil menika beteng dedeg leliweran padya bangun kasaputing rebu. Para diri sak sampunipun nampi rawuhipun Koko Prabu Baladewa padhang padha sakala. Koko Prabu Prajeknani yata Koko Prabu menika sebodo minangka dados pengayomanipun Igeng Rayi lan sedaya kadang ing Astina. Bukti nyatanipun tansah saged damel padhang pepetenging swasana. Ini jagat Dewa Bathara. Matur sembah nuwun Yai. Yai Prabu tansah angluhuraken dhateng ingkang Raka Mandura. Malah kosok pangsalipun ingkang Raka nyuwun pangapunten. Semurandang anggen kula dherek kempal wonten ing negari Ngastina. Awit nalika semanten ingkang Raka nampi gandheng sekembaran ingkang anglarapaken niwala katur wonten ngarsanipun ingkang Raka daya-daya. Ingkang Raka saged kempal manunggal utus tinggil Bilaturata negari Ngastina. Lah saking menika Yai kadreng langkas lak raosipun ingkang Raka daya-daya ingkang Raka ngawuningani menapa to iki dadosaken dukitaning penggalih. Mbok menawi menika saged kapireng dhateng tiyang kathah sumangga tumuli kababar. Namung yen to menika kaanggep pados monggo sawetawis kula dherekaken andhatura. Ginem raras bawa rasa dhateng ingkang Raka, ingkang Raka Mandura sinedya angangrongaken jangga nilangaken karna. Mulih terang terwata napi sabdanipun Yai Prabu Duryudana. Leleng ramyaning kang driya liwat candra katawengan sumu ing tias lir kapyataning reming triya kekuwunging iwang wiseso
seduluripun wonten catur perkawis ingkang kedah kula wedharaken dhateng Koko Prabu ingkang angka pisan Duryudana dadi ratu Ora Ngastina. Menika sampun kathah wicalanipun taun parandene Duryudana dadi ratu urip nanging ra pangkosa kaya ancik-ancik aneh ujug ing ri. Amargi pakardining para kadang Pandhawa Koko Prabu ing kaping kalih para kadang Pandhawa nglangkai pawidhanganipun ing Rayi krana kupawani mulyaken pecandhet Wirisarangan. Duryudana luwih tuwa ora dijak rebugan uga mlaku sakarepe dhewe-dhewe duwe ingkang kaping tinggalipun sasampunipun sebodo sami mulyaken pecandhet Wirisarangan para Pandhawa sami tapa brata panginten lan pandugi kula merga dayane para Pandhawa tapa jalari mesti roh pakebluk. Bukti nyatanipun kathah para lare-lare wonten perbubuhan iki sami tetangisan krana hagenipun uga kenging daru peksi ingkang pungkasan ingkang rayi tatkala dinten kapeker napi sasmitane Jawata beling wonten karnanipun ingkang rayi tanpa wujud dikaken Duryudana sebodo dadi ratu Ngastina lestari mulya ora ana ingkang wujud. Yen to Duryudana sebodo lan pinter keduyungan nugrahaning Jawata ingkang sinebat wahyu mustika ning Koko Prabu Duryudana menika kebak perkara saben-saben Duryudana sakadang gayuh nugroho tentu binarung dhateng kadang Pandhawa para Kurawa gagal wigar tanpa karya mulai samangke boten klentu tumapaking suku Arjun kula badhe markah catur perkawis menika ingkang rayi kedah kados pundi Koko Prabu ingkang rayi nyuwun kali damar pepadang saking Koko Prabu Baladewa mekaten Koko Prabu wah jagat dewa Bathara wah mbok bijak malih yen to damel pirembagan menika setunggal bab kemawon kekathah perkara niku angel ya dibahas kali siji menawi saged titis lan pratitis yayi menika badhe dayani kegiatan lah kok pirang-pirang Yayi Prabu rumaos kaucek dhateng para kadang Pandhawa nuwun sewu kula badhe sajarwa namung Yayi Prabu kedah enget bilih para kadang Pandhawa menika inggih kadang kula Kurawa inggih kadang kula ampun ngantos mangke Yayi Prabu lajeng mastani ingkang Raka Mandura menika ban sidhe ban siladan awit namanipun tiyang sepuh kalebet ingkang Raka menika senenge lan ayem-ayem niku nek sedulur niku do rukun Yayi. Lah menika lajeng Yayi Prabu kedah ginakaken raos lan perjanjian pangandikan ingkang sampun kaweca. Menika tumrapipun para Pandhawa amargi Yayi ngajeng dikaaken senajan to dadi ratu ning kaya dene ancik-ancik aneh bojo ing rendah niki Yayi. Lah ingkang kaping kalih
para Pandhawa sak sampunipun paripurna anggenipun mulyakaken pecandhen Giri Sarangan Yayi Prabu rumaos serik rumaos meri dhateng para kadang Pandhawa menika mungguing Baladewa luput. Luput merga ora ana sing jenengane wong mulyakake pecandhen kok kleru. Lho anggenipun tapa kok merbawani goro-gororan pagebluk teng Astina. Menika boten badhe kelampah Yai. Nuwun sewu, iki pancen kula rada mangkel amargi rembag sampeyan niku kaya dene rembuke bocah cilik. Mbok sesuk meneh yen tok perkawis ngaten menika mboten perlu ngempalaken dhateng sedaya para praja bini sepuh. Mangke mindak diwastani. Oh, nek ngono Ratu Ngastina Duryudana ki bodho. Bodho ya wis ben. Ah, iki elek sampeyan ngaten iki Yai. Napa ingkang baken kula menika tansah nuwun pangayem-ayem pepadang saking Koko Prabu Baladewa. Kula lajengaken. Pakartining para Pandhawa anggenipun sami Tapa Brata menika nyaketaken panembah jati kunjuk kurbaning Hyang Widiwasa. Ngaten. Dados kula kinten mboten perlu taros tinaros awit menika kabuka saking raos ingkang luhur anget sapa to sing nurunake ra ngaten. Naminipun menika bekti dhateng leluhur inggih sampun jinempana ing Maruta jinandhi ing Hawiyan. Ngaten ya. Dados Kyai Prabu sampun ngantos nglepataken dhateng para Pandhawa. Awit naminipun dakwa tiyang menika yen to boten wonten buktine mirang-mirangake ya. Lah ingkang pungkasan Kyai Prabu ndikaken pinaringan sasmita saking Bathara ingkang murba jagat nggambaraken yen Kyai Prabu menika tansah dipun tresnani dhateng para Jawata. Ngaten. Bukti nyatane Kyai Prabu pinaringan sasmita ingkang gumeling tanpa wujud saged sembada lestari mulya nata negara Ngastina nanging menawi saged kedulungan mugrahaning Jawata iki serbat wahyu mustikaning. Sampun paham? Paham. Ngertos. Oh, iki syukur-syukur. Bahagia kulo jiwa wis muni. Medal Pak. Mangke yen sampeyan iku. Malah bebunek rasa kula. Sampeyan ku mangke untuk medal dhewe. Syukur damuk. Maka terjadi. Dados ing neraka menika mau saged mendhet pucuk intinipun diri sedaya manggipun Kyai Prabu itu magayutan Kadang Pandhawa menika lepat pramila bisa malih Kyai. Monggo kapetung kati petangan ingkang jangkep eling lan waspada. Bilih menika ratu. Tembung ratu menika rasane sampun tumata. Rasa dadi ratu lek rasane tumata. Ingkang dipun penggalih Nugroho Wahyu kemawon. Mboten sah werni-werni dipun penggalih ngebak-baki pikir. Kyai Prabu dados Nalendra menika kedah gatosaken apa to butuhe wong cilik. Mongko nanipun uga saged manuksma manjalma menika dhateng titah sampun ageng lelabuhanipun kaliyan jagat. Lah gandeng jagat menika jembar inggil pramila gledhek petelipun menika Kyai Prabu kedah piguna detak dhateng sesama samaning dumadi ampun ngantos rawuh ngebungaken dhateng panguwas lajeng dipun penggalaken namung keluarga golongan lan sanes-sanesipun kawula menika baku awit manunggaling kawulan Gusti-gusti lan kawula menika yen saged manunggal saestu Yai menika dados kegiatan ingkang ampuh sawetawis mekaten
Wedharipun ingkang Raka krana Yai Prabu nyuwun kalih damar saking Raka Mandura mbok menawi wonten klentah kantuning atur kula nyuwun pamunten. Lajeng Yai Prabu kula aturi mundhut limbangan dhateng pepundhen bilih sepuh sanesipun. Pemanggih-pemanggih menika saged beda Yai. Kula nemtokaken mesti beda. Ning bedaning pemanggih menika sampun ngantos dados garaning pasulayan ingkang baken kok dipun padosi manunggaling cipta rasa daya lan karsa. Menika Yai. Cekap semanten Yai. Matur sembah nuwun. Pawon. Kula nuwun wonten paring dawuh nggih. Deputi saranipun Gaya Wahyu aduh. Menawi ingkang bapa menika namung ngothak-athik bab ubeng ingering negari ngaten. Dados menawi anak Prabu Kundut beksa perkawis Nugro Wahyu kapeksa bapa mboten saged matur yen. Cobi mundhut beksa dhateng Kakang Durna nggih. Paman Durna kadibaran. Bandha bleguduk manyar-manyar lole. Janipun sasampunipun ngendi napa midhangetaken menapa dados pangandikanipun Angger Prabu Mandura menika inggih wonten leresipun. Ning nggon bener nika ya rung karuan lempeng. Ngaten? Bener kanggo sapa? Lah iki bahkan anak Prabu Duryudana menika kedangatesaken tata titi tentreming kraton Ngastina cukup titik. Lajeng anak Prabu ngajeng ngendikaken bilih saben Gaya Wahyu apa wae malah dinaruh marang anak-anak kula Ngamarta. Nika mboten mokal nggih, mboten mokal. Lajeng anak Prabu ngantos kaweca ing pangandikan gagal ligar tanpa kaya niki. Pandhawa menika saben Gaya Nugraha tansah saged kepanggih gampilipun saged kecekel kare. Menika amarga siji Pandhawa niku wonten sing momong, ana sing momong. Ora beda kaya Yangga. Oh. Angger sing momong ki ampuh, liyane ya apik. Niku conto kemawon. Nah, nggon paranggana. Niku anggere pengarepe niku ya ketok medheges tegak apik, ya apik. Oh. Ping telune son. Nek pancale kraket becik ya penak lho, niku conto lho nggih. Nggih. Pangomonging para Pandhawa menika boten sanes kejawi namung Semar Bradanaya. Putra. Boten Brada niki Brada. Oh. Lajeng pangsuh pangayomaning apa? Para Pandhawa niku boten wonten sanes Angger Prabu Sri Bathara Kresna. Ngaten. Kula saged nyimpulaken nggih. Pandhawa gagal wigar anggone Gaya Wahyu janji sing momong lan sing ngayomi menika dipun senakaken. Nika saking mangke kula. Temtunipun mangke para Kurawa oleh Wahyu menggaya dididik. Gaya bleng-bleng madai. Nyenake para Pandhawa suwe mijet pun rapi. Mangaten pangandikanipun napa aturipun ingkang Bapak Disputi Bapak Prabu Yai. Kula tak matur malih. Pemanggihipun Paman Durna menika pemanggih ingkang namung badhe ngeben. Ing akate padha-padha sedulur. Ing ajengipun Raka sampun sajarwa manunggaling kawula lan Gusti lan kawula menika ya saged tetunggalan estu menika dados kegiatan ingkang ampuh. Nanging
menawi Yai Prabu Duryudana badhe gayuh Nugroho lah kok ancik-ancik dhateng kacintakanipun yang sanes badhe bubrak akane sidem permanem tanana sabawaning walang kang ngalisi kang kapyarsa swaraning gemblak pandhem yang kemasang kang samya nambut karya Hyang Pantara dalu ngayahi karyaning Praja Sabdyar Mauta nata ing Astina nampi sabdanipun Prabu Baladewa kados dereng saged karenan langkung-langkung midhanget nampi aturipun Rekyana Patih Harya Sekuni Sangsa Kisruh sasampunipun midhanget pangandikanipun Santapa Begawan Durna ora mungkal ing kono Prabu Duryudana tansah den golo-golo den pengaruhi den ubupi tumrap laku Hangkara Murka ora mungkal ing batin sarujuk lan condhong dhateng pangandikanipun Santapa estine manah semu duka dupi nampi sabdanipun Prabu Baladewa nanging datan wantun sambet sabda yen katitik yen tumenga tebak jojo yen tumungkul tampel wentes kejawi amung bekos kaya naga pantataris dangu kaya dinampa cobaning Jawata Tripandhurat datan kawijin nglaki tembung triwilangan telu pandurat kedheping netra dikang kedheping netra dening kepal kawijin nglaki kasau getring jaga tiyang ngarsa tangkep ora kaya wis nglongok dinggil Jatrawata negari Ngastina nalindra sabrang gadah pitiksa nglongok stinggil mlintir gumbala seblak sampur tanjak warata blidrak-blidrak umya ing kula iki kanca piyak ana daya piye dalan
sinung wakti jagat makari mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambraganggang kaya kenceng-kencengan Paman Durna. Lalu wonten paparing pangandika Nana Prabu. Kula wis padaken liriking netra. Paman Durna sampun gambuh kalian Caraka ingkang katemben prapta. Lah niki nggih. Angger Prabu kedahipun kemutan tatkala dinten iki sampun kapengker. Ingkang bapa nate munjuk atur bilih wonten salah setunggalipun Alendra ingkang ageng aluhur sedaya sekti mandraguna semedya badhe nderek sabiyantu dumateng bot repoting anak Prabu areng kemutan boten nggih kuwi kemutan lah menika nggih menika ingkang badhe memitran dhateng anak Prabu Duryudana awit Nalendra menika samangke temtu badhe sembodo anggenipun badhe sabiyantu dumateng kajatipun anak Prabu pramila nggih sampun ngantos jigo wigih ringa-ringa monggo kula aturi andanu boten sah kanthi basa krama ngoko kemawon supados sangsaya supeket anggenipun badhe memitran mekaten anak Prabu. Namung saderengipun kula badhe nyuwun priksa menika jejeripun Alendra. Nggih. Sinten jejuluripun? Jejuluripun menika Prabu Dirgamuka. Negarinipun Tranggulan Jagat. Kuwi Yai Prabu Dirgamuka. Kuwi jagat Dewa Bathara Wadhala. Lho wonten paring pangandika Koko Prabu. Bagyo sak praptamu. Lho nampi pangastu dalem kados lulus. Raharja ning sapi kula namung sungkem kula kunjuk wonten sadap podo. Yo banget paralipatipun Kakang. Kula liwat lumunturing astudipun Kakang agi tampal. Kula pundi. Wah. Ora kaya saged jagalya. Dadi ratu pancen negara Ngastina ku pancen kondang. Ora mung kondang ana ing kabar. Nanging kondang samu barang lire. Katitik wah. Prasasan negari Tranggulan Jagat niku boten wonten. Ngantos mendana mripat kula ningali para abdi-abdine kemawon sampun ayu-ayu.
Yo. Apa sababe sliramu kepengin sabyantu marang karepe Duryudana? Estunipun kula menika namung badhe nyaketaken anggen kula memitran. Iwus manten kepareng kula nyadong dawuh. Menapa to ingkang dadosaken ribet ing penggalih? Pamandura nate ngendikaken bilih yen napa Koko Prabu Duryudana menika kagungan mungsuh satru bebuyutan. Menapa leres? Yo. Lah, lajeng kula cumadung dawuh. Sinten ingkang kedah kula cangking sirahe? Ora ana liya sing dilembung iki mau kejaba nyerake Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, anak ngaten. Apa kira-kira Yai Sagung? Nggih, sagah. Selak boten lajeng kula sagahi kemawon. Kula boten badhe ngarep-arep ganjaran. Kula boten badhe ngarep-arep kalungguhan namung ingkang baken. Namunipun yang badhe makarya menika kedah dipun rembag langkung rumiyin. Tegesipun mangke anggenipun tumandang menika yen rembag menika sampun mathuk, tentunipun kaya kula menika kantun tumandang. Yo. Lajeng kula gadhah panuwun upamipun saged kalampah kula mejahi Ratu Dwarawati Prabu Kresna. Dwarawati komplak Koko Prabu ingkang kedah masih negari Dwarawati. Dados jemeneng nata iya ngratoni negara Ngastina iya Dwarawati. Ning pranatanipun menika kedah sami kaliyan negari kula. Contonipun negari kula mboten wonten Ngastina wonten Koko Prabu kedah sabyantu dhateng kula. Kosok wangsulipun negari Ngastina mboten wonten negari kula wonten Koko Prabu kula caosi pambiyantu. Jan kula menika nalika iku sugih. Prasasat kula menika gadah Gunung Kencana. Yo. Badhe ngersakaken lisah setroli. Kantun nyiduk kaya wonten tuk ing sumber. Yo. Negari Ngastina badhe dipun tretes Kencana kalampah. Ning niku wau seranganipun kedah ngaten menika dados yandal dados ratu ning tata caranipun kedah sami kaliyan negari kula. Terus pundi Papandura? Pun tampi mawon nggih, pun tampi mawon. Ditampa saana-anane. Awit naminipun mujangga negara menika ragatipun boten sekedhik. Benjang negari Ngastina menika kantun gelar biak. Tumrape kloso menika kantun digelar kantun nglenggahi. Laras kok diculi? Nggih. Sae to? Sae ya ya. Niku ora mijil, ha? Nggih, sae Kakang Dura. Terus pundi? Terus pundi Bawan? Pun tapi mawon. Yo, nek ngono tak tampa. Lah dalah. Alhamdulillah. Pancen wong nek bejo ora kaya wong nek bejo. Rebukan dadi. Nggih, yen mekaten kedangun ngentos menapa basang wonten Solo lintang sambung obor rikalahan punika. Kula tumeli nyuwun pamit namung pangestinipun Koko Prabu kemawon ingkang tansah kula suwun. Mugi nganti dhateng lampah kula sebut saged dotong-dotong nyangking sirahe nata Dwarawati. Ora luwih prayoga handhat ulaya Wigatosipun bakal ndak pasugatan kanthi kembul Pandrawina dahar kembul bujana dawah gampil
Namung jembaken yen tersanaken pakaryan kula menika sampun paripurna. Yo. Yen kowe mangkono, lelungsen tak bebakali bubur lebih karya lan sadurunge iki aku maturake gede pamatur. Pamandana kepareng putra nyuwun pamit. Pangestunipun Pamandana kawon tansah kula suwun mugi saged kasebaten nyirakaken nata durati. Oh nggih nggih. Saking nambah tak dongak-dongake. Muga-muga bisa sukses. Nata durati perkara laris ngastina bisa moncer. Nyuwun pamit nyuwun pamit. Dewa katon nenggalanira mijil nenggala mijil saking asta mangali kono duk patine sangkong sadewa jagat dewa padha sewu yai boten kados sagedagan menika nyeraka dhewe kepal wonten negari Astina caos ulinga yai saderengipun ingkang raka budal saking Mandura menika Yai Ratu Diajeng Erawati menika pinuju boten sekeca badalipun dados kula umpamaken kula menika ninggal lare wonten pinggiring jurang. Mongko gurine ana Singa Barok. Yen maju keglundung jurang, yen mundur dibadhok Singa Barok. Pramila sewu yai. Ing raka Sumedya nyuwun pamit wangsul dhateng Mandura kantun Mandya Suka Basuki yai. Baladewa menika wau badhe tindak pundi badhe kundur wonten ing Mandura. Aduh. Hai sedane kok bali. Sing kula kuwatirake nek bali tenan ngaten syukur mangani bagya. Namung umpamipun samangke anggenipun pamit kundur menika namung kinarya sampurna. Badhe tinggal pangaring-aring dhateng
lampahipun pun dirga muga yuk. Monggo Angger Prabu Baladewa menika sampun dangu anggenipun kekandhang dhateng patika. Sedaya menika amargi kakempok raosipun ya sapa sadaya. Duwe sedulur lanang diucap rasane patine. Mbok ya kula kemawon ya mesti murid. Kabeh niku merga penemune Kakang Durna. Aku meneh. Angger ana elek karo kleru iku mesti aku. Lah wong nyatane ya ngono. Angger Prabu ampun kuatos. Angger Prabu Dirgamuka nika dasanalendra digdaya sekti Mandraguna. Ageng ngaluhur dodeng samalajeng. Ora bakal yen to mangke dipun begal lampahipun dhateng Angger Mandura ora bakal menang. Baladewa ora bakal menang. Oh, iya syukur ya. Kakang dulu saged ngendika ingkang kados ngaten nggih. Namung kula saged matur syukur ngaten. Nggih, sampeyan niku rasa gawe pengaruh wis dadi apik-apik dadi ora. Dadi wong duwe pikiran sing tulus ngono lho. Manunggal tur iso nyaliji. Nggih. Saking paminten kula sak lampahipun Dirga Muka badhe nyirnaken Koko Prabu Bathara Kresna namung taksih wonten bab mangke sepadan para Kurawa nyaketi anggenipun para kadang Pandhawa iki sawetawis tapa brata utawi wana Tinggasara kedah dipun bubaraken. Oh ngaten. Lah yen ngaten ingkang bapa tumuliyun pamit tata-tata sedyaning ngayuda badhe dawuhaken dhateng para Kurawa. Samangke tumuli nyaketi dhateng kawontenan wana Tinggasara dibaraken lan bubaraken dhateng para Pandhawa dinipun sami tapa brata nyuwun pamit nggih. Duga kapeta wawan iki. Senajan iki bapa semanten nggih. Mangke kula badhe sesarengan dhumateng Adijuni Pranata dhateng para Kurawa mulih bubaring para Pandhawa nggone para tapa ana ing wana Tinggasara. Mboten pawon Parta Marma. Iku padha gantung sibu tumuli bubarno ingsun nedya kundur haledatun terang terwata sabda dalem Koko Prabu Paranyurayi nyuwun pamit madal jawi tata dhateng Purwadyabala dhateng wana Tinggasara nggih paman sepuni Pamanjala duga sortis dipingadati. Titipana sabdanipun Sang Nata Prabu Duryudana ngranggoni sabda Pandhita Ratu, sabda pangucap Pandhita temen Ratu wis ngarani Baratna Data Kresna kang kinarep nyerat nggih gantang seta tabisa lumedhe mangsilih timarah karsa kundur agadatun tindak manang dinarep ora dibedaya tinur saking mandra temanten bilayang bayang kawuryan tidak ira Sang Nata. Oh
Thank you.